Selamat kudang anak. Monggo. Oh, ilir. Ya. Manut Pak Slamet. Pak RT gunge panuwun ingkang tapu indan. Sedaya keluarga bandhengan entenipun biaripun ingkang mugati nyuwun pangapunten Jawa matur gunge panuwun. Mas Seno Jurakane Jakarta ugi kasuwun jumeneng monggo. Cari beleng randan ning kalapa. Mas Seno, yo sewu. Bapane Iki didelok karo keluarga sing ning Depok lho. Penyanyine kok tengah. Nah. Ben gayeng. Ah. Mbak Dani karo Mbak Ika madhep kulon. Mbak Yaya ngadepi ngantene. Ben cetok, ben jelas. pancen kowe sing marahe numpuk Pak Rudi monggo Pak Rudi. Malik bune udang anak yo Mas Yatno Rene no yo keluarga makin monggo yuk Mas yo lanang aku duwe anak wedok bune aku duwe aku kangen besok gede pinter nyambut gawe Apa
parane kalau ngandut teles kodanan suwe-suwe bune nyanti parane padha pisan kok sayang-sayangan suwir-suwir dadi selawe cimuk papat kari selikur tak pikir-pikir gak melu duwe ora liwat dadi sedulur kalidan kena dibendung jajak kono watesik dodoyen pedhot tali kena disambung yen pedhot tresno neng ati lara Mbak Slamet iki perwakilan tuan rumah ngersane tanduk derek panjenengan Dani kumat iki oh angkleng aku percaya bandingkan kene Mas Yatno gone wong pinter nayung. Yo angkleng. Lho, ayo lanjut cek sitok Kakak. Pak Tarno, ambune mbakku. Yo maklum wong tuwek mbakku biasa. Sing penting kadite ya Mas Oga ya. Wong tuwek iki tenan mbakku iki marai nyegeri kok. Yo angkleng. Yo. Bune iki piye bune ayo bune iki piye kokno ya oleh yen ra roti aku ya omong tekokno ya ngaleh-ngaleh nek ra penyanyi bune aku ya omong kaya ledek branglor Mas Biar. Awet, awet. Dino monggo. Para rampung perwakilan tuan rumah sampun katur biyanipun yang kula slamet mugi anggenipun muga hati. Maradi kali sinten wonten artisipun monggo. Sing adek alih mawon. Wah.
nejo yen kadulu nanging caket sakroning atiku Masih bersama Laras Surowo Campur Sari, juga live streaming bersama Cinta Multimedia, Mas Santo, PM Sound System. Ya, ayo Mas. Kacu iki sing menehi saiki wis lali. Aku nalika nampani kanthi janji sehidup semati. Katu-katu iki pancen peni tur kandhane wangi. Aku ora bakal lali yen ngelingi sing wis dilakoni. Monggo. Aja sek-sekan sing joget. Sing ngerokok dipateni. Ayo. Lah nggih, mengke nek mati disumet neh nggih. Ya. Kacut-kacut iki ngantung ati ana jroning ati. Aku mau kari beni muka dadi panglipure ati. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Oh, swanten. Disepot giong kentil Mas ya. Ayo. Mbah Mul monggo Mbah. Cip. Geyong bune kentil. Pak Cip Magino monggo, monggo Mbak Magino. Sepote ya, Jan. Ya dipun Pak Pono Blatik kepareng lihat saking pelenggahan. Pas. Lo. Yuk. Kentil bune. Keong bune. Kentil gantunge.
keong waluwe keong waluwe ora kelong cukup butuhe ala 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 keong kuning kentil kentil kuning keong keong kentil keong entonge kayune teke dumok bokong kleru diklik elok ini bambul karo Pak Sadino Jah keong kentil kentil kuning keong kentil Prapatan tukul garute tak pegatan tak surute Masa aku anake garangan to, Mbak? Yo, yo. Susu Pakde, ora barang colongan ya. Anak bojo nengo manganteni Ngenteni
Tanduk malih mboten. Alhamdulillah. tulisan warna abang tondo kasih sayang Biar
garap pepeleng mawon. Pun sore tutupane pepeleng.
saking Clara Juromo juga dari TM Tita Putri Media sedaya kirangan nyuwun pangapunten Ibu Sikem pangapunten nyuwun pamit akhir kata wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.